Iki mau ceritane combat iki arep narik kae. Iki ambles pisan lur. Jonder kae lur, arep narik combat iki ambles pisan jondere lur wis pas telu-telune ambles iki. Golek pangan lur dulu no, dulu no ki. Yo ki, iki mau cerita nih. Iki mau cerita nih combat iki arep narik kae. Iki ambles pisan lur, jonder kae lur arep narik combat iki ambles pisan jonder lur wes pas telu-telu nih ambles ini. Lo. Lalu lagi. Dicoba galang, kita pakai galang lur. Ini kono.